kula ingkang dipun asto padatan wonten midodari menika menapa? Jajaran ingkang kang ketan. Iki kinarya saking wos ketan. Rinah ketan. Ingkang wis tenastan jadah wajik lemper jenang kacapan lanipun. Wertinipun menapa? Menika menawi ketan menika tasih mentah menika gambil kumepir gambil pinisaken. Namun saat sama ini pun dados daran jenang jada wajib niku mboten saged kawinisaken las mboko las mboten saged. Niko pindhanipun anggenipun badhe pasedherekan. Anggenipun badhe kekadangan. Sampun mboten badhe saged dipun pisahaken malih. Langkung supeket langkung rumangket. Nah, niko. Sugeng dalu sumpanggian malih kaliyan kula. Wonten ing ngrekeping wicara namung sadheripun semoga panjenengan dereaken sampeyan kula njunggu mujaken puja puji syukur sahandap pepodo dalem Gusti kang berping dumadi mulih saring gati para madya matur sing ngusono pawiyatan ing dalem menika tansah jinangkung dening berkah Gusti mangga rahayu tanpa rida. Jumbo kalian ingkang kulosun tuk rikolo kulosuan kampung kasan penjaringan dari meniko kulosuan beler toto upacoro mito darin masjid ibu banyak sambung dikanto toto utuk upacoro adat saking bobo Sukoprayitno. Kalau ini saya itu meskipun mulai ngangsuan namun awet Bapak Suko masih kata kirami pun pramilo kalau ini Bapak Suko yang ngang rauh ngangin sepatu sakit nantasakan bab adat istiadat bidadari saya pun dikantul nih sambut monggo inggal kemauan dipun wiwiti sinten ingkang minangka pambiwara sinten ingkang minangka pasrah tampi manggil laju pambagi laju tanggap walian pamitan setanggap walian manggi sinten kemawon terus manggi saged dipun biji kadang-kadang ingkang sampun sawe ing desa mangke gati dalem menika anjeler upacara midodari sinten ingkang dados tiyang sepuhipun sinten ingkang dados mantenipun kakung nggih mangke sepados rancak gansar pilih tata upacara mangke dipun sepuhipun para kadang pengurus pepani menuju antar tawani mangke sinten ingkang dados ya awet wonten ing Bapak Midodaren menika padatan wonten ingkang tasih jumeneng anggenipun lumtinampi pasraing pemancal pinanganten kakung. Namun kemawon minangka pambiwara utawi panatacara panjenengan kedah saged ndamel rancangan ingkang sanes plan A plan B ngawuningani tuk rikolo toto upacara midodaren meniko laras ulang Desember Januari Februari meniko kathah jawah pramilo kados pundi anggenipun tengingan trampil terginas anggenipun ngewai toto upacara meniko wiwit saking jumeneng dados lenggahan langkung rumiyin. Ini dados saged panjenengan damel tata upacara midodaren menika sedaya lenggah langkung rumiyin nembe panjenengan
jiwa koring pengertian nembi penjalan acara ni lum tinampi tak sama ni penung tinampi peparing pun tujuan tertoning soho sawat awis angsur-angsur klik ngasto upo rampi salat saro mangani pun pada polokromo lum titipun nampi langsung remihin nembi mangki tipun naturi lenggah setoyo nembi pambakyo harjo dan sama ini pun pambakyo harjo menawi tipun kersakan wonten wedari serat catur wida ingkang minongko kewarah bedadah ini pun badi mangun bali somah menikah sakit kawet darah dan ugi saat sama menikah menawi badi wonten pitel pangan ugi sakit dipun wontenaken parandini pitepangan sampun kalampantu dikala lamaran nggih sampun boten dipun adani boten punapa menapa laju kemawon mangke lajeng tilik nitik mangke sarengan kalian kembul bujono sampean sak sampunipun sawetawis binjing menika panjenengan Maroko dipun tali tirang ngurmiin setia sabun dahar penopo tering pamungku gati pisan nirungani pun ampun ngantos makin pisan lidahar penjaringan acarani pamitan perangkil dipun taliti lengkung ulmiin sama jenis pun sabun ingang bahkan menikah paroko dipun pisan kalian pamungku gati masih dahar penopo tering sabun purno nembi penjaringan acarani malih pamitan sotanggap walian jadi masa nasibun wonten ingkang katembet dahar wonten penopo-penopo penjaringan gina akan etika paling boten penjaringan nantikan yun pangapunten penjaringan sakit matur boten ngirangi raos kamartikan panjang studio ingang katembe taksi kerabia ngedepi sawiri ujian daran anani ngawuningani bilik bencing injing tasi wonten rosto ingang saklangung ganti ingkang betaken doyo kekiatanipun merugan calon manten ugi bapak ibu seorang pisan pramilo ati joring galbadi kulo lajengaken menyebabkan amin iya amun atas penyian manggil yang selama ini lanceng penyian acara ini sama dengan penyian dengan samun atur amin amin langur bin sami kalian duk rikolo panjenengan ngacarani foto wonten ing pahargian iya menikah penyian iki dan sakit nama sepatus langur bin penyian amin amin dumatang pertama kami mawon kalau mboten ngirangi raos kamardikan panjenengan ingkang tasih rapi ada bisa menunjukkan daran nyuwun diagungin pangapunten sumelo atur katur dumateng poro-poro ingkang kula sebat asmanipun mugi wonten keparingipun foto sarangan kalian pinanganten kekalih awit pamungkutipun warga menika langkung saya di sampeyan laju nyebat asmani pun menika langkung andap asor menyan wonten toto kerami etikanipun wonten pramilo monggo menyan anggenipun saged bicara kanthi lesan ingkang cetha saha boten nyahak wonangipun para tamu sinedahan menika menika kedah mangertos langkung rumiyin monggo dipun diwiti sinten ingkang minangka pambiwara assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kata teman kebagian mungkin ada kemudah jod manduk kadiwo kita segera ing panjenan supaya lankulo waripin cakung kulawan kulo ini sepuh ingkang tuh minat keten sedumateng poro dampak poro rawuh kaku semua
Boten kata lumpen. Kulo kujuakan dumateng bimbingan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan tata kulo teguh-teguh sapatipun ngantos dumugi ing Amrul Kiamah. Allahumma amin. Dumateng para rawuh kagung semua putri sepuh kini sepuh kanthi tumandhapa kula minangka pangwiwara saking Bapak Ainun Duha sak keluarga ingkang mijing marah mulih dumateng kula pamataaken lampahing tata cara midodaren ing dalu menika kegayutan kalian ijabipun calon pengantin kakung anak Mas Bagus Widianto kalian ni Mas Ayu Pindah ingkang sampun dinakit anut urut tanin toto doro nunigi pemampain toto doro ongkos tunggal pangbuko kalau jenakan toto-toto kaping kali mulingi pasrah dinampi kaping tigo atur pandang diharjo toto-toto ikan ngos kawan mulingi pasrah dan tur betul titi laksan ikan ngos gangsa mulingi atur pamit putih waluyan titi laksan ikan bukasan mulingi panu urutanin toto doro pulito peng midodaren kanti ngerantu lampain midodaren ni indalung niko poro rawu pulo aturi legah kanti edo lagi edo ingkang sampun kasihan di minggu warga purno madyo antos wasono sinabi ngejang ngetaken gending-gending jauh nol para tamu kakung miwah putri ing salam satu jiwa kinurmati acara kaping sekisan meminjih pamrika pramilo semoga tata cara midodareni ing dalu menika dipunwiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Para tamu kakung miwah putri, sampun wonten sasmita bilih calon pinanganten kakung sampun siaga ing ganti. Prataning calon pengantin kakung saha pangiring lumampah tumuju ing sasana midodareni binarwinan ungeling labran ilujeng. Kawis tinggal saking madyoni pargyan tinata endah paribasane lampah pinandhegan bapa asrami ingkang lumampah mung ngarsa sinengko yung para sepuh pini sepuh miwah kadang sentono endadosaken saya satusaning genyong pedi purwito saya dangu saya cakep anggipun lumampah nyarengi suing wadrang wilujeng para tamu kakung miwah putri ingkang minulya sampun jumeneng wonten ing sasana pasrah asroni doyo-doyo arso medarakan estileng segil wonten ngarsanipun bapak enunuhan sekalian ingkan mangke badhe tinanggapan dening bapak agung cahya pramilo dumateng bapak asroni miwah bapak agung cahya pedal saltahipun kasumanggenaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kepareng Gusti
mugi tumedhak tumandhu wonten jiwangku panjenengan sedaya lan kula waratin sagung dumadi liskul. Alhamdulillah la haula wala quwwata illa billah amma ba'du. Para pundhen, para sepuh, para panisepuh, para aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas. Lebu ing pitutur kiblat ing panjenengan pantes pinundi sapa kinaberkahi. Para alim, para ulama, para bapak kiai ingkang sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblat ing panjenengan luhur ing budi. Sumawana putri ingkang dahar kalinggo mudaning agami ganti trasilo ing budi miwah ngaturaken sewu agung pasomo pradopo kepanggenipun bapa witongati manis kalian ibu Siti Mukasana kawula kasuwun ngaturaken posing ganti lekasing sedya ingkang kumpul katur panjenenganipun bapa Ainun Nuha kalian ibu Dina Mariana sebab puji syukur wonten ngarsa dalam Allah ingkang sampun paring mapi tempengkan matang karuhmatan topik solidayahipun sehingga kula lan panjenengan sadaya pinaringan kesehatan kesempatan saged ngrawuhi napa ingkang dados panyuwunipun hamukaken. Selawat ugi salam dipunjuk wonten junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sami mawantu-wantu supaya dipun isa manika dalem ngantos mugi lan ayat samangi. Bapak Agus Cahyono ingkang kinantu sabun pangurmatan. Menggah pikantuk sing sedya sowan kula ingkang sedaya inggih. Aturaken salam kalihipun ing Bapak Wito Ngati Maskeran Ibu Mukasana. Katul kunjung dumateng panjenenganipun Bapak Ainun Nuha kalian Ibu Gina Mariana kanthi tulisan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nuwun sewu. Bapak Wito Ngatman boten saged bebetan menapa-napa namung sanggan kula kok kerti kanthi tata cara jejak keping salahing rabi. Aku beli sama nggih sampun bungkat titi wanci tumapaking penghargaan wonten dalu punika temanten kampung pun bagus Widianto putra kakung panjenenganipun Bapak Wito Ngati Maskeran Ibu Siti Mukasana sampun siyaga mangke njantar ijab kabulaken kalian Adi Mas Pindah Sari kenosini saking panjenenganipun Ainun Nuha saha Ibu Gina Mariana. Kau pilih sampun titi wanci kumawi ganti panuno badhe cuman calon temanten kakung kapasrahaken tinggal kandidat nol adat itu dari ini wonten tinggal puniko kawula sak rombongan jumruk ing karso sinar tamu ditunggu mugi-mugi atau adicara wito dari ini wonten tinggal puniko kalis ing rubido ing sami kaya mekaten ingkang saged kawula aturaken nuwun sewu nuwun bilih sak mangke sampun paripurna penghargaan wito dari ini wonten tinggal puniko kula sak pangumbyung badhe calon temanten nuwun bidan nuwun pamit lan nuwun pangestu mugi-mugi lampah kula saking mriki dumugi mriku boten wonten aral satunggal punika punika. Mekaten atur kawula kanggono awit kawula cukup angin dipinau babagan wawang pangandikan kula akhiri bilih topik walidayah wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Nuwun nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sepuh sarta para tamu ingkang winentu ing pakurmatan mekinipun katur Bapak Asroni ingkang satuhuluring budi minangka sulih sarira saking Bapak Wito Ngatiman saha Ibu Siti Mukasana. Kula ingkang piniji minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Ainun Nuha sekalian garwa saperlu
saking panjenenganipun Bapa Asroni ingkang jinejer dutur saryanipun Bapa Witan Ngatiman sekalian ingkang pedalem ing Karanggeneng. Tenangan iki sepisan kula ngaturaken pambakti wilujeng rawuh panjenengan sarumpungan sinartan atur panuwun ingkang tanpa upami. Dene panjenengan sampun suka anetepi pepuntoning pirembagan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung mawah putri paripurna tata cara sah tinampi Bapak Asroni ajawat asto kalian Bapak Agung Cahyo minangka tandha kalih keluarga Agung sampun sawit nyawiji dados setunggal keluarga. Salajengipun nama sebagai Cahyo kanthi marang wonten ngarsanipun Bapak keparing arupi wujudan terpolmi saking ibu kini cium ibu Siti Mukasana kanthi celimeng masrahaken angsal-angsal ingkang arupi jejeng keping abun-abun soho paniring paningsel dening ibu kini Siti kasih di sini ibu kini panen semangat sampun paripurna atur pasrah pinanti saking keluarga para besan ugi katuran wenggah kanthi merdekaning penggalih dumateng para rawuh kagung mawon tri sepuh-sepuh ingkang luring budi sak sampunipun adhikara pasrah tinampi kalajengaken adhikara ingkang wadika niki atur pangayu adya ingkang badhe katindakaken dening Bapak Samidi pramila Bapak Samidi kula aturi dhumateng wonten ing panggenan wekdal kula aturaken nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pujastawa abid saking berkah dalam Gusti ingkang mau walas lan asih mugi tansah tumedak tumanduk kajiwa lan kasaliro wonten ngarsa panjenengan lan kula waradin sagung keluarga widodo niskom para sepuh ini sepuh adi sepuh ingkang hambet dharma satuhu pantes kinabden tumateng keluarga agung Wito Ngatiman sekalian Ibu Siti Muhasana sumrambah poro pangayat ingkang sinubo ing sinu ko basuki sanggaming poro tamu kagung sumawana putri ingkang satu hubagyo mulio sumonggo kulo dereaken pujo puji syukur konjo sanda pepodo dalam Gusti ingkang moho agung awe kanugrahan kami ujengan panjenengan lan kula saged tempal manunggal wonten ing sasana adicara midodareni ing dalu punika kanthi wilujeng tanpa pamrih. Kepareno kula ingkang piniji jejer minangka sulih saliranipun Bapak Ainun Nuha sekalian Ibu Gina Mariana ingkang hamengku gati ing dalu punika pramila kalilahono ngaturaken menapa ingkang dados wasing gati sejatosing sedya ingkang sepisan langkung rumiyin Bapak Ainun Nuha sekalian Ibu Gina Mariana ngaturaken wilujeng rawuhipun para tamu sedaya saha sugeng lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi angestreni tata cara ingkang sampun rinage
ingkang kapindo angaturi kauningan bilih ing dalu punika hanyareng dinten Senin magut ratrining Selasa kanthi surya kaping 9 wulan Oktober warsa 2023 Bapak Ainun Nuha sekalian Ibu Gina Mariana ngaturi rawuh dumateng para tamu sedaya. Langkung-langkung warga ageng Bapak Wito Ngatiman sekalian Ibu. Karono harso ngawon tenaken Toto coro mido dareni Roro sekar pindah Habsari Miwah purwitanipun Bagus Widianto Minongko hana tepi reruncening Toto coro polkrami ingkang jumbuh kalian pranataning adat Jawi. Wondene rawuhipun para tamu mugi keparenga. Ugi kaajab kepareng-pareng panjurung donga pangestu dumateng Bapak Ainun Nuha sekalian Ibu. Anggenipun hamengku gati ing dalu punika murih saged lumampah kebaking berkah. Purwo madya wasana. Lumaksana kanthi tumata slamet tanpa ribet. Rahayu ingkang sami tinemu. Lan ugi awit pangestunipun para tamu sedaya handayani dateng calon pinanganten kekalih. Roro Sekar Pindah Habsari lan Bagus Widianto. Satemah saged saestu estu nampi wahyuning Gusti arupi manunggaling judu sejati. Boten kesupen ugi Bapak Ainun Nuha sekalian Ibu ngaturaken agung panuwun awit para tamu sampun kersa nglunggaraken wekdal saha penggalih ngentengaken salira rawuh ing adicara midodareni dalu punika langkung-langkung peparing pambiyantu tondo tresno tali asih saha panjenengan ingkang arupi punapa kemawon sae baku suku iguh pratikel ingkang dadosaken adicara ing dalu punika lumampah kanthi permati. Bapak Ainun Nuha tuwin Ibu mboten saged atur paring piwales dumateng panjenengan sedaya kejabi kejawi namung hanya nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Wikan lan Maha Asih. Mugi-mugi Gusti paring piwales satraju lan murwat kalian sih kadarmat panjenengan suwang-suwang malah keporo luwe. Salah jengipun Bapak Ugi Ainun Nuha Lenggono Ngrumausi bile anggenipun nampi rawuhipun para tamu kathah sanget ing kekirangan ingkang arupi tri trapsilaning hanampi tamu lungguh syukur kuto punapa dene aruh saha rengkuh tepi saking bener lan bener pramila tansah nyadeng nyuwun lumunturing samudra pangarsama. Lan ugi Bapak Ainun Nuha sekalian Ibu mawantu-wantu panyuwun dumateng para lenggah sedaya kepareng hang lajengaken lelenggahan kanthi eca segeca mardu madhekaning penggalih hang estreni adicara midodareni miwah puruhita ngantos paripurna adicara samangke. Sanggiling para tamu ingkang bagya mulya mekaten wasing gati ingkang dipun aturaken Bapak Ainun Nuha sekalian Ibu Gina Mariana lumantar lo kula samiti SPPKL
siswa pawiatan Paragan Krido Laksono ingkang pinici Sulih Rogo ingkang Hamangun Suko Anggono katah kalepatan kekirangan unggah ungguh ingkang kirang jumbuh nerak subosito ingkang adan melku jiwa sarta kedaling lati ingkang kirang permati mugi mugi para rawuh sedaya kesdu paring pangarsani ing wasana atur jaya jaya wijayanti bagya mulya kang pinanggiya hayu rahayu kang tinemu nuwun nuwun matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Mangkaten atur pambegya harjo saking panjenenganipun Bapa Sampi sampun purna. Dilaksana salajengipun nggih. Tandingan dumateng calon pengantin putri wonten ing kamar rias ingkang badhe katindakaken dening Romo Ibu Duniki Bapak Ainun Nuha kalian Ibu Ina wadal mapan kula aturaken. Bu Cahayu pindah cari selera bakal Pak Jumlahi kalian Dimas Bagus Budianto Putra Sakit Bapak Putra Ngatiman kalian Ibu Siti Masalah kepilih sekiranya. Ini Bopo, kulo sama tangga. Anak ini kulo nyumun di dalam arupi kembali mayang Bopo. Maka ten tandingan dengan dua dalam tim Bopo Enon kali Ibu Ina Sakur Purno Pramilo kala dengan titi lancar satu timur juga wawasan catur itu ingkang badhe katindakaken dening Bapa Ainun Nuha papan wadhal kula aturaken. Yen anakku Widianto iki wewarah catur beda gadekno supaya bisa dadi landhesan anggonmu mangun budaya kapisan priya kang wis hanemong wanodya tandang tanduke kudu wis benah benah lawan nalikan isih jejaga mengkono uga wanedya kang wis gamong ing guru rabi ing tandang lan pakartine netepana wanedya kang wis ora kapindo panganten sakarone jroning batin sungkema marang maratwa kadidene marang wong atuane dhewe hawit kang padha hamangun hamangun bebesanan pareng pangerengkuhe marang mantu kadidene kadidene suta pribadi kaping telu urip ing bebrayan agung wajibe ngeteni netepi angger-anggering praja pikolehe pinutra ing nata miwah kinasih ing sasana dimensi nu yudan temah hanjalari gampang salireng pangudi daya dene kang pungkasan hangestekna dawuhing pangeran uga sikrerana pepacuhing Gusti nut agama kang ngrasuk tindakna sadina dina dimen ayem tentrem kemakang muri mengkono biar babaring catur kedua warah dalam SSI SKS tumrak calon pengantin lan kang podo berbisana sampun mausan catur kedua moko kapasrahakan dening calon pengantin kakung para tamu kakung miwah putri sampun mampah ing acara wawasan catur wedya salajengipun nggih acara tilik nitik tilik ateges niliki
nitik ateges mesti akan calon pinangatan putri Nimas Ayu Pindahap Sari. Pramilo dumateng Ibu Gina kasuwun jumeneng nderekaken Ibu Siti Mokasanah sekalian tamu putri tumuju ing sasana Tepaswangi. Tumuli peparing dono pangestu dhateng calon pengantin putri. Purna sampun paripurna acara dene. Tumuli pamangku ganti sampun nyawisaken dedharan ing sasana Bungku. Satriyipun semene tumuli badhe atur hastungkur. Dumateng Bapak Lukman katuran jumeneng mandhegani manghastungkur. Sumangga. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sateringe pun hastungkara kawiwitan sumangga kita sareng ndoakaken hastungkara ing ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang maha wikan kanthi nderek kapitadosanipun sowang-sowang sumangga kula nderekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Hamda syakiri hamdan na'imi hamda yuafi ni'amah wa yukafi umazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Duh Gusti Allah, kawula nyuwun mugi kersa paring rahmat saking paduka lan mugi kersa paring tuntunan ingkang lurus tumrap kawula sedaya. Kanthi panyuwun kawula ya Rabb, menjang insyaallah Bapak Ainun Nuha lan Ibu Gina Mariana minangka tiyang sepuhipun badhe dawuhaken putranipun ingkang paring asma Nimas Pindahap Sari kalayan putra pinilih Dimas Bagus Widianto atmojo jalu saking Bapak Wito Ngadiman lan Ibu Mukasana. Kamu berkah pangestu ingkang kawula suwun mugi dadosna ngibadah. Makaten ugi badhe temanten kekalih arsa mangun balwisma lumumpet ing bebrayan anyar mugi karoban ingkang tresnan lan dinatusna kulawarga ingkang sakinah kebak katentreman. Mawaddah sugih ing tresna duwin mawarah warahmah lumeber welas kelawan asih. Katur Bapak Wito Ngatiman saha Dimas Widianto. Mugi-mugi Allah paring nugraha gampil anggenya ngendika lan salah bawa ing adicara ijab kabul injing mangke. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para tamu kakung miwah putri ingkang mulya. Dedharan sampun sumadyo. Sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken kembul pujana Andrawina. Kang rahapi dedharan kanthi merdikaning penggalih ugi midhangetaken gendhing-gendhing Jawi. Adicara ingkang salajengipun nggih atur pamit utawi waluyan sareng menika sampun dipunaturaken dening Bapak Asroni pramila adicara salajengipun nuwun nggih Bapak Ainun Nuha kaliyan Ibu Gina badhe paring kancing glum lan angsul-angsul dumateng calon pengantin kakung pramila pengantin kakung Mas Widianto kula aturi jumeneng wonten ing papan ingkang dipun kibar sumangga. Mangkaten kados sampun jangkep tumapak ing adicara midodareni utawi purhita ing wandi dalu menika wiwit purna madya dumugi wasana kula nglenggana anggen kula nindakaken ayan tentu wonten dongkapipun atur boten saged matur kanthi rubuh malah kaporo kathah
Bapak Hakim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembar mayang menika wonten sarananipun
tilam lampus menika megrah wonten seneng menawi menika tebus kembang mayang kathah wonten dramanipun wonten sekaripun ugi mangke wonten mantram mipun wengi kidung wengi menika wonten sepatus kembang menika boten kesesok alun. Ning menawi namung boyong kembang mayang ta itu ri kembang mayang kiwaso jati mangke boten wonten antawacana namung mendhet kembang mayang ingkang kala wau wonten mriku sampun wonten ugi serat caturwida. Boten boyong berpasrahkan datang pamangku gati sasampun mangku gati mangke enggak lajeng dapat pambagi aja nembe mangke wedharipun caturwida. Ini langkung rumit cak jenipun kalau tantingan langkung rumit meskipun pambagi aja langkung rumit langkung saya dan terus kalau wau wonten pambiworo ugi wonten ingkang ketriwang menopo bapak ibu waluyan menopo puji syukur kalau wau jadi wonten ini puji syukuripun dari wonten lajeng wonten tembung-tembung kalau wau pinandegan pinandegan mesin ibun ya pinandegan anu pinandegan dipun pandegani lalu sakit ugi ya saking tembung pandego pikantuk sisipan ini lajeng anggenipun maosaken pratelan mereka monggo saged dipun wolak-walik supados boten juwarei kalau ingkang kabisan ongkos tunggal kokali ketiga menika juwarei saged dipun wolak-walik saha kirang las-lasan terus monggo anggenipun kan kedahipun cetha las-lasan awet meratelakan acara lajeng kang pasrah kula wau tesih kata tembung jamak dipun jamak akan malih poro bini sepuh poro aji sepuh poro pepundi ingkang purwastani pepundi menika piyantun ingkang sampun swargi menika pepundi menaikin ke poro sepuh bini sepuh tapi aji sepuh ampun poro bini sepuh itu tembung jamak bini jamak akan mali lajeng meradopo tuh meniko tulisan ibu ngagem ham menopo boten boten nah boten no dan boten ketai pun ngomong meradopo pak silmo kalau puji syukur menika ingkang pasrah, menika ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti kamun pitumadi ingkang sampun paring panjangkung lampah kula sakadang utawi sak brayat mangke wijeng ngantos dumugi niki. Menika menawi ingkang pasrah, ingkang nami puji syukuripun panjenengan dalu saged pepanggih cepet manunggal kempang manunggal niku saged. Wonten benten nyuwun puji syukur nggih. Lajeng wosing gati ya Pak. Panjenengan menika dipun pasrahi minangka talanging basa minangka sulih sarira saking kadang pisan menapa ingkang badhe panjenengan pasrahaken. Lah menika kedah dipun kula wau sepisan ingkang dipun pasrahaken menika salam taklim leres salam taklim berpasrahaken kanthi ikrar assalamualaikum leres nggih namung kula boten wonten pasrahipun calon pinanganten kakung maksudipun ingkang baku menika suwanipun calon pinanganten kakung anggenipun badhe nyantri
nyuwun warah, nyuwun pitedah wonten ing tata upacara bidodari menika. Dak sampunipun calon pengantin dipun pasrahaken nembe upa rampe syarat sarana palakrama. Iki syarat sarana palakrama jangkauan sedaya menika namung minangka tali ningsih katresnan ampun dipun biji kerto ajinipun menika namung badhe tansah nyupekaken ngraketaken anggenipun badhe kekadangan pepisanan lumantar putra kekali pramila ingkang dipun asta padatan wonten midodareni menika menapa dedaran ingkang kang kinarya saking was ketan rinah ketan ingkang was tenasan jadang wajik lemper jenang wacapan tanipun wertinipun menopo menika menawi ketan menika tasih mentah menika gambil kumepir gambil binisaken namun saksamunipun dados daran jenang jadang wajik menuh mboten saged kebinisaken las mboko las mboten saged niko pindhanipun anggenipun badhe pasedherekan anggenipun badhe kekadangan sampun mboten badhe saged dipun pisahaken malih langkung supeket langkung rumaket nah niko terus kula wau ingkang pasrah ugi pasrah ijab panjenengan non bimbing dari ijabipun binjing-binjing amin mangke menawi panjenengan tuk rikala pamitan menika binjing kula badhe suwan malih nut panembagan ingkang sampun pasarujukan saged tembung kawula leres nggih kathah kula nah monggo kula kemawon anu gaspol. Wiro swanten panjenengan pawuripun sae. Ning wiramanipun wirama duka. Dados mboten wiramanipun mboten dados lembah manah mboten ning penyan musuh. Nah menika mangke panjenengan kedah dipun dan resi lajeng pamedheting ingkang melampi kalau mau maus maus ini kata ingkang ini
itu pramilo kalau batas kegojekan. Nah menikah ngomong pengantos menikah dibentamel gojek di awet menikah mati sakral maus mawon ning penjiwaan ibu dereng wonten. Nah menikah kerja dibunuh puji syukur ini kalau mau ketriwa ingat nampi posingkati menikah sedaya sami namun ingkang benten akan menikah wonten posingkati ingat nampi kedah binteng gak tersakan ingat pasrah ingat pun pasrah akan menikah menopo. Nah mereka dibuat tampi lajeng pambiworo malih pambiworo menawi penjaringan kolowau tesih sami rawuh nembi badi lenggah penjaringan rantulang ruhin sepantes jenjem lenggah ibun nembi penjaringan penjaringan dikan malih namun lantas menikah lebih badi lengkap menyiap sampun matur menikah kirang ing pakur matang terus dibun rantulang ngurbiye sebab terus lengkap kan dicinjung lebih menjeningan ngentikan mali menikah sampun lengkap merobot hiring pada sampun nah, langsung pambagar jauhki pamendoting ukoro menikah kata ingkan tasih kirang menawi panjenengan ngendikan kapindo kapindo ping pindo menika mongko menawi kaping kali nggih terus menika amun dipun campur menawi mongko badhe wonten menapa purwakandhingipun menika saged sae ning nek menika piyambakan nggih kirang contohipun menawi purwakandhi gina akan moko siniram banyu banyu menikolak moko ning saya siram banyu suwindu mure anginipun lumaku manggi rahayu tanpa itu tepi saking panyindu ini kok sakit Purwakandhi nah ini kabindu kalau namun piamba menurut Purwakandhi ini pun kirang indah ini pun kirang turmeniko moko kalian tantingan kalau wau kalian datang lari ya ampun dengan nantikan kalian ini karo tapi jangan kalian lari ngomong-ngomong dengan orang-orang jenengan dosa memang kalau memang yen memang yen memang menapa apa ini ya ji guys kalau mau wonten male yang mambak ya jauh baku suku bau dikajeni pun menopo bau bau namanya pramil monggo dipun dipun nalar datang wonten menopo mangke dipun nalar kados pundi pancen tase wonten rikolo niku pambiworo niki pambiworo duk rikolo pamanggugati bapak ipun menapa menika medharaken catur wida menika badhipun pasrah amun badhipun wasaken menika kasuwun calon pinanganten kakung ngabyantara wonten ngarsanipun bapa Prita Ngatiman badhi pinaringan wewarah pitedah lumantar wedaring catur wida. Ini kalau wau orang jumenang mesti menun sowan ngabiyantara wonten asanipun Bapak Prita Ngatiman. Lajeng kalau wau sak sampunipun serat catur wida dipun wasaken menika papasaken dening calon pinanganten kakung. Ingat masalahkan mental manteni pun menopok yang sepuh pun nek dinding ni kok boleh gitu ramilah dipun nah
rumiyin tetemuan menika. Kapak serahkan dateng. Nek dining menika ingkang masrahke menika dining. Nggih. Terus menika monggo. Ajeng kula wau ngacarani badhe tilik nitik kasuwun ibu jeneng Dina kula wau jumeneng. Meskipun ampun jumeneng ning panjenengan ngacarani menapa? Kerse jengkar saking palanggahan dere akan kadang pisan ibu cinten dalam porok wargo ingkang pawestri tumuju wonten ing panti Mayang Arum jumandhaipun calon pinanganten putri semenika jengkar saking palanggahan namun namun jumeneng nanti tok nyo terlambat mangke ini lajeng kula pandonga tesih kathah ngendika lajeng ingkang astu pandonga menika tesih kathah tembung do kalian do menika dereng saged kepireng sae andhap dosaken meskipun dadosaken ngendikan meskipun ngendikan nah menika boten ngagem hal tuan apa Tuhan? Tuan apa sinten? Nah. Menika panjenengan langkung sae ngagem tebu Gusti. Gusti. Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek tuan, tuan sinten? Nek Tuhan jelas Gusti. Ing basa nasional itu. Nah. Kunjungi Gusti. Terus menika lajeng ingkang nutup kula wau Purna Madya Wasana. Purna napa purwa? Gitu? Nah, mestinipun purwa. Purwa menika wiwit, madya menika tengahan, wasana menika wingi. Rampung-rampung wiwit kasan. Terus menika menika ampun purna nek purwa rampung. Rampung, yeah. Tengah rampung. Sebenarnya menawi kalau wong mesinipun wonten pamitan sotangkap waluyan. Ning kalau wau ingkang pasrah sampun pamit ning boten ditanggapi. Lan ngene. Waluyan. Awit saking kalau wau panjenengan bisa wonten pamitan kalian nanggap waluyan wonten ning kang pasrah langsung pamit. Pramono kula tunggu kok wonten pamitanipun. Nanti ngomong-ngomongnya sarangan dibunuh lajeng mungkasi adicara penjenengan sakit ginakan gending pramila kalau sama lo wadur awet napa nganggi napa amin amin boten ngira-ngira uskamertikan panjang setengah tasih ngerhati anak dapis saliri munjuan daran ngawekani ing bincing tasih wonten prasto ingkang saklangkung gati ingkang betahkan doyo kegiatanipun calon pinanganten ugi tiyang asepuipun pramilo nyuwun pangapunten adicara inggal badhe kula lajengaken engko amin amin nggih tata kramanipun etikanipun pambiwara dumateng ingkang tasih wonten ingkang dahar sakali nah niku lajeng mangke menawi sampun purna menika kunderipun calon manten kakung menika kairing menika gending ugi nggih ilir-ilir menika ngiringi kunderipun calon pinanganten kakung mangke nutupipun penyenengan ginaken ayah-ayah manyul dumo saged lajeng panjenengan ngendikan kanthi mandanging gending ayak-ayak minangka pratandha sampun dengkap paripurna dicara midodaren ing dalu menika setunggal monggo setunggal dicara sampun saged lumadikan dipermati sedaya ginarit saking berkah ide pangestu panjenengan sedaya alisaning menika kula kekalih ngaturaken gunging panon kang tanpa pepindhan meneng menawi wonten vendor ing panjenengan nggih makan pangapunten nggih kula sakadang vendoripun sinten
saking catering, saking dokumentasi, sono napan banipun ngelenggono kathah kekiranganipun anggen kula lumantaraken tata upacara nindak dari dalem menika mawantu-wantu kula nyuwun panjenengan kersa bedhah tangguling samudra paksomo pinaringan dumateng kula sakadan. Pamanten ngatur kalilan menika kula lengser saking papan biworo kangge sesanti kula wau. Nembe wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sampun. Menika wonten tata kramanipun dados wonten order-deripun panjenengan badhe mungkasi tata upacara. Amangke duh rikala menapa pendadaran ingkang mungkasi adicara lan saged ginakaken kula. Kanthi memandangi yen badhe ngagem menapa aya-aya menapa gliyong menapa minangka pratandha sampun tungkap paripurna tata upacara menapa siraman menapa bidadarin utawi pahargyan menika saged mungkas menika dadi atur panuwun menika awit sampun pinaringan romantai pujo beto pujo pangestu ingkang saged mahanani rancak gangsal lampahing tata upacara. Nah menika nggih menika sampun wonten sasmita kula sampun kedah sumene monggo panjenengan sumene langkung rumiyin mangke